Halo guys, ini tadi saya udah dapat jamur cuman satu ya. Ini di apa ya, nak ngarani tegalan guys, tegalane Pak RT iki guys, iki Pak RT RT ku guys, RT 10 guys. Ini jeneng apa ini? Ogak. Iki lho. Tegalan apa? Bahasa Indonesia nih lho. Kebun ya guys ya. Di kebunnya Pak RT ya. Ini Pak Marni namanya. Cari jamur cuma dapat satu. Terus gara-gara tadi ketemu ular di sana, terus takut guys, jadi nggak berani masuk-masuk ke dalam, cuman di tempat-tempat yang anu gesek ae guys. Di sini lagi musim jeruk ya ternyata guys. Ini jeruknya Pak RT. Ndadi guys. Iki jeruk apa jenenge? Jeruk Bali. Ben tahun pisan ya. Tahun pindu guys. Iki guys. Aku ya lagi ngerti lho guys, ngene iki bakno jeruk Bali. Wah, akeh guys. Gede-gede lho. Kae. Ngene iki mbok dol. Heh? Mbok pangan dhewe. Berarti akeh sing taun wingi ya? Iki lho guys, iki sing paling ndek iki lho. Nah, iki. Iki guys. Iki jenenge jeruk Bali ya. Suarane puk tapi sik anu ya, sik apa? Urung ana isine malahan. Berarti iki urung tuak-tuak kabeh iki ya. Oh, bodo. Iki guys malahan iki malah ning ngisor guys. Iki. Nah, iki lho guys. Namanya jeruk balik ini guys, tapi iki anu urung tuwek guys, iki guys. Nah, rasa anu empuk tapi gung enak isine iki bakno, paling anu guys apa ngono guys, ini kayak gabus ngono lho guys ya. Jadi ini sik gabus jerune iki, makane empuk kayak gabus, tapi ini belum masak guys, masih nanti 2 bulan 3 bulan lah ya. Ya Pak ya, Pak RT. Hah? 2 bulan lagi, guys. 2 bulan lagi mungkin sudah ini bisa dipetik, guys. Di sini ada lagi ya. Lumayan banyak, tapi lebih banyak yang tahun lalu. Lha iya apa iki tanduran purangi ngono kuwi, Teh? Hah? Oh, betulan jero. Duduk iki. Males sih. Lah nyapa buat dalan jero? Oh. Oke. Mantap. Ini sudah dulu guys ya. Saya mau pamit guys. Ini mau balik guys. Oke, wassalamualaikum guys. Monggo Pak RT. Liwat kono guys, menak dalane. Di wedi ulo.